mubayyidin li siyabihi mudannis li dinihi. Iling-ilingan kowe, Pak. Ojo sampe samani tertipu ambek kesinge wong ketok pacakane pacak kiai model koyo kula ngene iki. Rubba mubayyid li siyabihi tapi mudannis li dinihi. Pirang-pirang wong tampilane menarik banget koyo ngejak nang akhirat tapi asline ngrusak agama. Jadi sama aja sampai kapusan ke orang bentuk kalau di orang lah moko kambilu putih syukur-syukur lah kopi aku gak putih, kopi aku putih nah luas tambah percaya sama mbak aku padahal menyesatkan enggak sama aku duduk tenan iki sopo iki santri ini sopo lo penting iki lo tenan iki semadep ini sampeyan lo gua kulo elek-elek ngeten iki masih kok bejat-bejat ngeten iki kulo niku genah kulo niku santrine bapak kulo niku nggih santrine Mbah Dalhah gitu lho nggih to santrine Mbah Mat santrine Mbah Dalhah pun jan golek dhewe sanate bapak kulo niku santrine Mbah kulo santrine Mbah Hasim bapak kulo niku santrine Mbah Din ya.